Angge itu deh. Ana apa andre? Sambal kemangi. Nggih. Ya nek ora kepedesen ya kono. Iya. Nah. Nek pedes. Nah iya nek pedes dialon ke. Apa nek iramane? Heeh. Diludahi. Pancen ora. Ayo. Di lakcoke mawon. Nggih lajengke mau. Eh? Apa Mas? Dilajengke? Nggih. Nggih. Krunguku apa? Esok-esok. Krunguku diteruske ngono. Rana-rana. Iya, ayo. Cekat kocong kinar nyoru mambi apratopo kaku kembang lintang saloko langit pong wah surya lanteng su kasirat pun lan utan puncak angkasa bumi bengkah pratiwi kayate ayu pa Om Om Pawiteng klopo jawata ing ngarsa
sedaya bayang sanggiwa ngaroko kumanto sing dalu suruning ratri dering muntun ingkang kacarito among sanggiwa merato nggo pati jedul saking perang wetan kalingan mego sarto gunung-gunung parantin ingkang bisa merbawani jagat royo tupi tata sing kamantian diwasane no mau kamu suso wancine bos ngancik goro-goro Sukra Mangkara tumpak mento tete kanopo sumabra cita Mangkara rekata Buddha Mahesa Respati timintuna apa to kang dadi petandane kang goro-goro nalika semana amung kinarya ora mati wijil repat ponokawan kilurah Semar Badranaya kilurah Nala Gareng kilurah Petro Kantong bolo kaderaken kilurah Bagong nalika semana medal latah eksi gondo Alhamdulillah dalu punika Petruk sak rombongan ketimbalan manal sowan wonten ing tlatah Padukuhan Pulo Kalurahan Gulurejo Kapane won lendah Kabupaten Kulon Progo. Alhamdulillah dalu punika tansah pinayongan ing kawidadanir ing sambikala tebi saking rubito pancen warga wonten ing tlatah Pulo mriki lan sak sekitarnya wah pancen ndemenaken sedaya nyatanipun nalikanipun kula sampun dugi transit kula wau dipun papak wah langsung dipun cawisi nggih menika daharan agem rencang-rencang alhamdulillah favorit kula menika jangan Lombok kalih ingkung pitik Jawa menika estu ngelendi kagem rencang-rencang kalih kula pancen luar biasa matur sembah nuwun kula wau ngajeng sampun wonten ingkang request sepados dipun tembangaken nggih menika pun Selendang Biru tak wiwitane kadhetes makun nyawang Selendang Biru Yeah.
Iya. Halo. Pancen nek kabeh iki kompak arepa wiyagane nek sing rada ora semangat. Mergo gamelane ya kudu grupe dadi jumputan to, dadi larasane beto juang jur ngleleng no makan gaji buta. Liyane nabuh ora dhewe ndak ngrusak irama ngono wedine. Matur sembah nuwun wah dalu niki. Jan luar biasa wayange, wah niki jan apik wayang Yojo mongko lawasan, wah lawasan Yojo menika favorit kula. Arepa nek nyekel wayang Yojo tangane kaku-kaku kae ra masalah. Ini nek wayang Yojo ki apa ya nek menurut kula ki disarangi jan ngelendi. Apa meneh putren-putrene, wah. Kaya wong tenanan matur nuwun. Kersanipun dipun lajengaken wonten sinden ingkang saking tlatah Randusari Watu Sigar Ngawen Gunung Kidul. Menika pun Butia Indonesia Raya. Nah menika monggo Bu. Anyelati. Nah menika saking keluarga Bogor, Depok dan Kerawang yang ngersakaken Selendang Biru kalian mengke Kutut Manggung. Menika ugi wonten awala malih saking Mbah Kino nyuwun ulur kambang kalian Kutut Manggung. Nggih, matur sembah nuwun. Mangga Selendang Biru. Selendang biru among enak le omong enak iki jan kaya antep tenan ati. No setiamu monggo wonten kiroko kiwariso gleng kersanipun mungel selendang biru ngono dhewe. Ayo pakmu selendang biru. Kaleng ngelendi ngelegenu. Ya mangga Butia. Tetap penuh janji mu yaene ngrungokke sing gending-gending klasik ngono kuwi pancen yo macel seneng ati. Jan ngelendi.
langkih tuh re angger wis nyata kagungan gede ukurane gede Pak Edae sinambung wonten sederek sinden saking semen barat janipun Mbak Niken Nesia SPD. Wah, gerlek ngastomik dan ngelendi. Anyelai janji. Gregelipun menika favorite Wiyoga. Le ngolak alik ya. Le molak malik iki jan profesional. Le ngolak alik irama iki lho. Lah wis kemalaman kok ya. Lah, pengalaman. Selendang biru. Selendang biru. Among nai ati noratakan batin setiamu. Selendang biru. Moga balikan. Tatap langsung kerupak. Janjimu selendang biru. Atur nuwun guys, atur kula nuwun. Iki arep ngonekne luwih dhisik sing klasik-klasik ditokne mau gono pamundutan supaya ne menampilkan ya kuwi gambyong pareanom akhirnya yang transit mau si kompo apa ne koordinator iringan Mas Lis mengko gambyong pareanom sing nari sapa Saras wah ngelendi iya apa-apa langsung wae ana Mbak Saras karo Mbak Okta ben maju Mbak Saras ora to ayo wis dibayang ayo Mbak Okta ayo saka Bambang Lipuro Bantul nah nggih sore iya Gambyong Marianom pare kena uler iya pare pahit ning nek sing nari iki ya legi hamilan iku iya monggo kanca-kanca ose di benakno ose iya gecek tenan ayo di pipiti enggak Mas Soki thank you.
Katik ngelendi itu. Iya. Kaya wah, ora iso berkata-kata. Iya, anane mung iso ngrungokke karo nonton. Ha iya. Piye kabarmu, Reng? Apik. Sae, Pak. Anu sae, Pak. Iya. Iki mau gambyong parianom. Sing beksa iki mau sapa? Mbak Okta. Mbak Okta. Iya. Oh, wah, ngopo lek terus? Mbak Okta ki adine Mbak Saras. Iya. Ora iki ngarsa dalem ae. Langgih tuh rek. Iya. Iya. Truk. Iki bojoku main nembang. Oh iya. Mergo ana pamundutan uler katok anu uler kambang. Uler kambang ya, Truk. Ayo kowe iki wis gawe kelera-kelera ya meng guyon. Ayo guyon ning cetha. Ayo kudu ngono. Paling ora main ngelendri. Ayo. Ana di mega main nyalirani joki uler kambang. Oh iya. Ki mau urung maju. Iya, ya bareng dijokke. Ayo. Wong akeh pamundutan iki jan. Iya. Sragen-sragenan iki urung diaturke. Lah iya. Diaturke kabeh wae wingi ya ana gugur gunung urung dipinangkani. Iya. Iya. Nanti pinangkani karo Mbak Yumo wedok. Iya. Dan ayo Dik Mega. Ora matur sik ning iki beda wewengkon. Ora kaya ngene dhewe. Nggih, saderengipun ngaturaken wilujeng enjang agem sedaya pamirsa. Niki teng pundi, Mas? Neng kape. Ana ing padukuhan Pulo Kelurahan Gulurejo, apane won lendah. Nggih, ngaturaken kula nuwun. Lan praga, nek gunamu kae rak sawit. Nah iya, sawit kidul. Ya, suaraku iki rada ngebas. Ya ora apa? Karang pirang-pirang bengi ora turu. Kira-kira ngapa ya? Elektron wae. Moga bar iki kayak turu tekan omah. Kayak bubu. Anggih sore. Anggih. Video kok. Ayo video kok karo turu aja ora masalah. Bajiger sing ngedram kok arah-arahane elek karo adus jare ya sesep sesep gak ora ngono kuwi to reng ora ayo nanona terakhir nata kerwarisan nunda jadi serak-serak teles ayo tenan jaya
mega kita gitu, apa menguler kambang we karo merem iso iya orang wis apal lo nyeki lho ora kaya ngono ora maksude sangka apale sangka pintere ngono lho iki le menguasai iki lho iya malah ngene du apa angge itu deh iya den prayana barengi ngopi iya sinambi nilang nilingi manuk iya manuk kutut gitu iya neng omah kita tadi ki manuk didukke tau kurungannya didukke iya tokok meja terus dilang nilingi karo di ngeneke peteti ngeneke karo ngunjuk kopi ses di Samsung pipo gading wah wis jangan ngelendi ayae ya bengi ki awake dhewe adicarane ya ora ana adicara mirunggan ya mung uri-uri budaya Jawa kang karenge ngono ya ya apik iya ya alhamdulillah menurut tegese ana pancen bener-bener ana sing gateke karo budaya Jawa eh kudu wong Jawa ora gateke budaya Jawa ki arep mangan apa iya wong Jawa kok ilang jawane ayo tadi orang Eropa wah ayo kancur kaya ngono ayo kayak nyanyi wes jare sih kayak nge-rap ayo hip hop wah kaya gundule atas wah kok sewa wudle ketok ngono kae was beda karo budayane dhewe ayo kandhane kandhane cah nom-nom saiki iki senane iki sing ke barat-baratan iya sing wedok-wedok kuwi kok K-pop iya K-pop ya kok kentang popcorn wow K-pop kentang popcorn ya iya iya ya ora apa-apa karang nut laku ning jaman ning ya wajib awake dhewe sing isih nom-nom ngene iki melestarikan iya ngene iki jenenge estafet budaya wow tenan sok harapane ya muga-muga ana generasi sing terus meneruskan ya sing terus kawake dhewe iki kabeh ana sing neruske. Ha iya. Pak niku kudu ana budaya iki. Budaya Jawa sing adiluhung iki dijaga, dilestarekke ambok tekan pomputing jaman. Ha iya ngono. Lah nggih to, Dik. Ha iya. Balene meneh. Ora sastra-sastra. Ha iya, bengi sendale bar kijolan. Ora kijolan sing sengaja dijolke kan nek. Denen iki nek nyu era iki ora seneng mulane mau dijolke meli kerowak-kerowak kae. Ha iya. Heeh. Kaya ngetutke rene iki. Mentah pole nek ngetutke mrene. Ha iya. Ki mau ana pamundutan kutut manggung. Oh iya. Iki wektune isih longgar engko wae wis. Isih suwe wektune. Ya, guru-guru kita kan jam 2 iki wis mahuk. Iya. Apa kowe nemu kata-kata mahuk? Loh. Pelopor pabrike aku. Mahuk wae. Iya.
Pakai ngono kuwi. Iya. Ana pamurutan sesi deman lagi wae masuk neng rekening saking Pak Prapto Utama ngersakan sesi deman. Nggih, matur nuwun. Menika wonten probianipun 100.000. Oh iya. Sapa sing supaya minangkani? Mbak Anggi karo Mbak sapa? Mbak Yoga. Ki maurung maju. Iya. Di sepati sing slendro Mas ben cocok. Ninono ninono. Sugeng Enjang Mbak Anggi. Sugeng Enjang Mbak Yoga. Nggih, Sugeng Enjang iki. Aku iki kebalik-balik to. Ngapa? Nek nyeluk. Hah? Goro-goro. Lah mau sing kelas-kelas wis ditokne. Ngece iki padune ngece. Limbok cangkik lho maksude. Mbok. Kita berdua. Ayo ora apa-apa di-mix kok ya. Padake kono cilik-cilik ayo. Heeh. Kono malah duo gaje wae. Aku mau krungu ana sing sebelah kono kae ana sing rasan-rasan sing nyekel barung kaya gupala. Kaya anten si deman dibawani. Nggih. Dandang gula. Awe. Awah. Impol nek guyu. Kaya wong. Wiwitane. Awah. Doyok ming ndahar wae ya ora apa-apa. Senengane nek kuwi anu lho, Tru. Apa? Kuwi iki mengunyah ngono kuwi salah satu terapi untuk mengacake stroke. Iya. Sarjit. Sowan menyang. 2-3. Sudah, eh? Dijawab satu. Nanti. Leru lengender nindinge. Orang apa? Lenyawa ya kerono. Lebu bendara. Lah ya. Isole iki. Leru sing nembang ramano gender. Oh oi. Rumang santi. Ayo gendiran yuk. Yo. Oh. Ala nyantral. Gabut ya aku nek ngene iki pembangane. Slendang kuning. Nggih, matur anu matur nuwun.
pangel tenan gendiran kepono kapan iki. Ayo Kang Sagi. Iya. Ora. Kang Sagi. Bukir. Mbah Sudir. Wah, Mbah Subur, Mbah Sudir. Ngersakaken sambel kemangi. Suara kurang kemana? Wah, ngelendi. Neng, neng wasesa ngungrom. Oh, ngungrom marang bendoro. Ya sule. Bicer ngincangake alis nuhoni. Malah terus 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 no sesidem. Mangga. Keng Pak Tato ali-ali putih. Oke. Mangga, tetek. Urip ana kono. Iya. Iya. Oh, yo, yo.
Gayung-gayung ayo wayangan to ya. Ayo Ding. Iki sapa sing nembang? Mbak Yuka karo Mbak Anggi. Wah, jan nglendhi. Jane nglendhi ki napa to? Nyameleng ngono lho. Kok nglendhi? Lah ya nglendhi wah, melegeni. Jan wah pokoke ning ati ki nyes. Gujit kuwi. Cara masakane gujit. Ge. Urepan nangku matur anu matur nuwun Mbak Yoga kalian Mbak Anggi pun minangkane request pamundutan sesideman saking Pak Prapto Utomo. Iya. Si ana papat sing durung dipinangkan. Ha iya. Sambel kemangi karo ali-ali putih. Ana telu. Karo kutut manggung. Iya. Ya kita tampilkan. Sopo? Inilah biduan yang telah terkenal dunia dan akhirat. Dunia toh, dunia toh. Gini. Terkenal di dunia, wis orang gua popo. Terkenal di dunia, wis orang gua popo mana? Gini loh, terkenal di dunia, titik. Terkenal di dunia, titik. Gini. Terkenal di dunia. Wah, lak tenang. Hah? Oh ya. Makasih Darjit. Semaringi saking Pak Sugiyarto padha.
andani. Iya. Ana dhek meka men minangkani sambel kemangi. Oh iya. Di pinangkan. Mangga mangga dhek meka. Menang minangkani pamundutan. Saking basubur minangkani sawirane mengko tak bagi. Ae. Pagi dede. Pagi mesda. Wah suarane kok gandang. Saya gede. Liane ora. Onje niki wau. Nanti gane Pak Ros, Pak Sugiarto, Ros Pak. Nyuwun padhang kuning, Mas. Aku ya wis. Nggih. Aku ya sedia mong. Oh, lah mong menggenahke ngoten. Lah nggih, Sre. Ana apa nduk? Sambel kemangi. Nggih. Ya nek ora kepedesen ya kono. Iya. Nah. Nek pedes. Lah iya nek pedes dialon ke. Apa nek iramane? Heeh. Pancen ora. Ayo. Langsung wae di heeh Mas Kipul dados. Wah, sing kempul gleleng. Mama.
pun katur pun diatur ke. Iya. Oh, itu sambel kemangi. Iya. Mau pedang kuning tambah meneh. Iya. Utut manggung. Iya. Ali-ali putih itu yang kepiye kuwi? Oh, iya. Au. Wong ga anggere kocap semangat ngono kae ning titene wae anggere lagi krasa ngising ning kayak munggah nus. Jak jagung ngono. Masalah wis tau ya lagi wetenge ora kepenak no. Iya. Monggo lagi lekasan ah wis diam saja. Iya. Kapan pas ning Jakarta dhisik kae. Iya. Iya. Arep medun neng buri saya ora kepenak mergo ya mosok liyane lagi muka dhek arep medun dhewe. Ayo. Nek sing nyaran kuwi ora masalah. Nah wong kuwi wong dalang sulo kuwi dipaido kok ning. Ha iya. Aku kuwi arep maratuane kuwi wani kok kuwi. Maune wani, maune ning bareng diajar ya ora sih. Ambil tu re. Iya. Ali-ali putih. Iya. Siapa sih minangkani? Ben Mbak Niken. Anu Butia. Oh iya. Ben Jumeneng. Iya. Ambil tu re. Iya. Ben Jumeneng Butia. Oh men Mas Wariso suka. Iya. Yang gempo. Ganti pedang kuning wae. Iya. Iki rong digarap, iki sesok tanggal 10 bulan Mei. Rencana arep nggarap gending-gending Sragen-Sragen Tina. Oh iya, karo gending-gending Pakeliran. Iya. Wo, enjang mburi. Sugeng enjang. Sugeng. Wah. Kalih sinten wae oleh mrih. Kula dhewean kok. Lho. Napa mboten melu bis? Niki lagune napa, Mas Da? Podha kutrek gadhe kali-kali putih direkoten rezeki. Podha kutrek. Iya. Di lakcoke mawon. Nggih, lajengan kenging mau. Eh? Apa, Mas? Dilajengke? Nggih. Nggih. Krunguku apa? Esok-esok. Krunguku diteruske ngono. Rana-rana. Iya, ayo. Ayo Mas Kipul. Yeah.
pun burja. Iya. Truk reng. Nggih. Yeah. Ayo yo laren yo kule gojek. Iya, kelak Semar muring-muring. Iya. Ayo sowan nang Poncowati. Nggone sok imah. Du. Mau dikira meng mak apa mama sok imah Poncowati tok sing. Ha iya. Sowan sinuwun Prabu Rama. Iya. Iringane sing ngelendi. Iya, kaya mambengi. Oh iya. Ih angin amitit milet Ih